Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketop rae ampuh tenan iki. Terus gegarane Gegarane wong akrami. Din Mas. Piye, Min? Apa aku ndadak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Apa kok ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra wis anu to, pacangan cempluk. Aku ki wis ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku wis ndek pacangan. Cempluk engko piye nek aku digrem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, cempluk. apa iki? Wah, Ya mulai streaming lho iki. aku wae lho. Streaming lho. Nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis, ya? Sedilit wae. Wah, aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusur banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Apa bojoku ki sini. Nekat ngapa? emoh. Emah apa gelem? Hah? Emah kok ngene? Emah. Ayo ngapa sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja gombeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene dhisik lho. Ten. Sengaja iki ngono. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasah piye engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu bungkek. Wah. Wah kae sencaki e. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok olos-olos ngene terus e. Dadine kene anggere rada kagol terus ngene-ngene. nek yo trauma. Ora mutu tok kene bojoku kowe. Oh, kene bojoku Pak. Ora apa